Bu, pengen durung sholat ya? Dereng, Pak. Sholat sik ndang. Iya, kok pasti sholat kok, Pak. Tenang wae. Oh iya bu, pengen ndak wis itu tuku beras? Oh iya, durung. Lali to, Pak. Mau jare main tuku karo sampean, mulai kantor. Ya mengko ya bu, pasti tuku kok, tenang wae. Weh, hayo serah tutup to, Pak. Wong butuh ya saiki, wong berasnya wis entek. Nah dene, nek duwe kekarepan pengen cepet-cepet keturutan. Tapi nek sholat di mengko-mengko, piye karepe? Ora fair. Oh ya, Pak ya. Mungkin kadang kaya ana pertolongan pas dhewe mbutuhke, tekone nyok telat-telat kuwi mergone dhewe nek salat yo telat-telat yo. Monggo Ibu Ratna, tempat wudunya sebelah sana, belok kiri lurus wae, mengko ana nang sebelah kiri. Terima kasih loh infonya Bapak Rangga.